Tang samar mamoreng sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kabu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup. Pindha pesating sumbena. Sumusup ing rasa jati. Tan kausa manjemun gugut sanggar sarup. Kena gandhok sampai mapan repat kepanasan ki ora petrok kan tombol sumawana kuwa bagong. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek gari ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho, digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingka kowe ra kelingan to kendikane. Neng nganti kembang pelem pertangga jiwa karo kembang jambu Dipanirmala kuwi diwenehke karo Petro mengko dianggep Prabu kula niwang jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhape kata-katane Sinan Prabu anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubrio. Nah, aku Cubrio. Iwang Pikulun Jati Murti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep meneke kembang sing tok jaluk. Neng kowe tekan repat kepanasan iki mesti meng arep diapusi arep diwenehi keterangan sing jajane sekar utawa sekar Prabardaga Jiwa, sekar Jambu Dipanirmala iki ora bakal didonke neng Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Komoso? Iya. Bilang mergo do ketok do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Lah terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertogo Jiwa, Sekar Dipanirmala. Yo, manut karo kowe. Ha. Dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira daya prawira daya Runanggono makawi kelari rawang wang. Bener kandamu iku. Ah kandhane kok. Sing iso ngapusi jebul raming menungsa dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Masa kuwatir kok. Aku wis disebul bun-bunan kuping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak diajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngopo? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak. Tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya le diantepi. Berarti kula kunjuk pukulan Sang Hyang Bathara Indra.
Ya pitul tak tumpuk pengestu ku tambah nono nggih sangat anggen kalau dados saken jimat. Pulun Dra Brama bukti kula kunjuk ya pitul tak tumpuk pengestu ku tambah nono. Kula pundi? Sing mburi sapa to? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brama Kumbara? Udu. Udu Brama Kara. Wis kuna banget e kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brama Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Kulon Bathara Indra bukti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula grup. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Kulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nanti tekan riki niki Bathara Brama bukti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanono. Nun nggih sangat anggen kang dadi saged jimat. Saya terus tak golek banyu. Lah apa? Kae Brama wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka kok. Rasa, rasa. Aku wis sebul bumbun aku ping telu. Rasa kuwatir kok. Kuwi kadosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jati Murti ya Rama Pikulun Sang Hyang Jagat Rata. Petruk dina iki kowe kon bali. Nanggel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe, mergo kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangiriyen to? Bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titisi Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon, kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakange. Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Dra. Apa sing demange Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Ah, blogegeku geku kesatulita. Lit lit lit. Mal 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 mal. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut modal. Wong entute bapak iki. Aku wingi dintute patang sasi siap nama. Ya, Tru. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul ben awakmu. Yen mboten purun wangsul, mapan otak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplung ke kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngados kok awak dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulai. Lho kok ya mulai ta? Wis wajut tak paneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kodho sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbah aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kulo ten mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kulo mboten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kulo nggih nyuwun pangapunten, Petro. Isih gedhe paling marma ulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kulo nek nganti dibukani bapak kulo isin. Kulo wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tak sewani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula menika pengen mboyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo sa bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun.
disebul dase. Oh, iku. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ana apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso dedaya ngkuri dewa. Ah dantem becara ndra kok ojo macem. Ojo gedhe wae nang ngono. Tapi ya kowe. Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak-bapak piye? Atur piye ki njaluk bantuane sapa? Wis. Aku we. Tru. Kowe wis sing disebul Semar we. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran meneh omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu ya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sinapa meneng wae? Trawat tratapan aku aja. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu grubuten wong loro ora bakal tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lo ya urip. Mati nang kene kok. Uri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa nangis sih? Ku mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mayu. Mayu matamu kuwi. Uri iki lho jurang iki lho. Tepat kepanasan iki dhuwur gumong, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi. Nek yo nangis. Yen pangapunten Bu Kulon. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan tuwa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar. Jambu dipone moroan peron pertoko jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunak-unake bapak lho. Iya nek ming dunak-unake. Nek dunak-unake nganti kaya ngono kae monggo bapak iki nek ngunak-unake santen-santen. Bagong Petro anak kongkon rang rampunge. Wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan palik. Palik Bathara Guru jaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemar rak cangkeme ngono ku ya. Mesti kelara-larang. Iya iki nyupun, Pak. Bangane kula wangsul tekan omah mek dilaunekke bapak. Wis kok modar nang kene ra apa-apa le. Mati jalur loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik Petro. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal ya mane-mane dikumpul mlocok ya. Seneng ana kowe mati penak jas utang mokah. Oh, yo nek mati aja-aja. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut paton pasrah wae. Kene margane pati. Yen manjeres manut perkara engko bapakmu ora trimo perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Surabaya. Keluputane titah sing wani geger-geger Surabaya mung wajib dihukum cemplungke kawah candra di muka.
ing kene marganing patimu kowe kono kawan Petruk. Sopo kong? Kancamu wong? Kaya kancaku sing parkir nang imah kiri kae to. Rambuté yo rewo-rewo ngono kae. Niku kok kok gereng yo kok. Hah? Kok gereng yo. Buta ae le. Hah? Buta. Lho sapa ya, Truk? Monggo pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh. Truk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus kok, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus iki piye to? Wis rasane dadak, piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro, kancamu aja. Ketarane? Aku ingin kenal orang kamu. Petro, siapa Petro? Kamu ada kancam gelang ni? Bu, aku tak ngerti. Aku ini orang ngerti. Aku kan ada tepung rokok. Kau kita nengah nengah pusing. Siapa? Nun saya bukulan tu bingung penjelasan kok nyebut kula Petro, macam tu. Dan kenal ale kula lho. Ora dal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Kok copoti ya ora. Ora. Awak kan sampe buta-buta kaya ngono. Dan itu orang gilana buta teka terus nganggo kopi ya ya wis ben mengkira Petro aku ora mentolo krungu penangismu mulai aku mudun soko karang kawi dodaren lho kawi dodaren itu sih tau menengah itu menengah sih menengah sih apa-apa tak saut apa-apa tak saut ini ben omong sih kok diperkora ade jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu ni aku medun saka karang gak widodari. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga karang kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum dudu dalu. Ora serial TV ra. Sampe. Dudu. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat bekal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Wah. Kawan Solontoro, iya. Aduh, bapak. Iya. Ngapa?
jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Kok iso dadi Petro ya? Kang dibenerke karo Bapak Semar. Terus kuwi sapa ya, Tru? Kowe tak critani ya kok aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wah, mulo pedote nggo endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dobani karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki iki bapakku asli. Mosok? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigere. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Dia nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse po Asih. Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagongku ya joloro ati apan aku bapakne Petruk. Aku pegawan Solontoro. Saiki ngale jeneng Gandarwa Raja Bali. Wela, ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti ale penangisi ati kula. Petruk. Kowe aja wedi, aja kowe leren kon mun jaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipo nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Andek monong sia-sia are Petro. Ayo kene-kene. Ayo tolong aku entuk anduk. Rumangsane nyebalek karo ponakawan Petro. Leleng temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji ya mau dipati nganglang jagat. Ayo sedul modar. Merah prayit no. Bagong ini omong sok nyemelangi ora. Aku ki meng ngomongi ora. Ora medeni ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donga ki dibajake omon kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu nek gret kae tru. Ya, wah kaya kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karo galo. Wah, seneng. Ayo, ayo. Gandarwa Raja Bali Solontoro iki Pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula? Kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Oh.
Salantara kumpulan Yama Dipati ya kowe ngora arek para dewa ora minggal jebul nyawamu mongso bisa nglawan tinjau akhirat nyawamu monggo Gatri Medjaya dateng pun bandar wala jawa Modar. Kok iki piye to? Kok iso? Tak jupuk nyawane, tak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa melekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya iso kok. Ya mah dipati iki. Piye iki? Nyawane nanti. Aku ora weruh. Meneh nganti ora ana wedukan Iwang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau ngedok-edok iki. Aku ya ora iso jabut nyawa mau gak ngedok-edok. Lah wong kok tak jawab kok tak pejet kalau menjinge kan. Ngelak modar. Ayo ya. Urip kok anget tak terus. Aduh. Oh, nek. Bagong iki. Tangane ngeneke. Agenah mules mbok yakin. Aja kadhi plintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Waduh. Bagong wong iki ajeng. Walah dar kena setut larane raja kok diplintir padake gawe ntondo walah dar awak kayanganmu rahmat Topan Dawa Tata Gati Wisraya Indriyak Sosoro Maruta Pawana Bono Margono Bongo Samirono Lan Warayang Wisikan Magulingan Limo kencang lari dayang mak pong bu bolong kali cede sama singgawi Gandara Raja Bali wonten jawu bukulun lah kok tadi kau yang bilang ini karo Petro akeh sanggane para Jawata widodara widodari mau nungsangku yang numbuk bentus podo golek papan pendeli anawit wedi ngawan pengamu ing Salantara iya manah kulo namung boten mentoro kulon mireng dateng penangisipun anak kulo pun Petruk
anggenipun dipun sikara dening para dewa, wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji Ruswana bandane, angka loro Ruswana bojone, angka telu Ruswana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petra kuwi atmaja kita. Petra kuwi anak kita. Inggih. Petra kuwi anakmu. Mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petra kanthi balang. Ya mong. Ngene ya. Gandarwa aja bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, ulun. Sartane Petra kanthi balang apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jatine lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mengko perkara, kala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, mestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakune. Kadange dhewe ya kuwi Wang Jagadgiri Nata. Nggih, mestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka kulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali ya nang Marcapada. Mriki ngestokaken dawuh. Gawe geger ngawal lah. Ngapa iku? Jari tak tarani rafia e. Mula mabur tiba nek. Walah trondolo tenan kok. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujakane dewa lho, kok setute ditaleni rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, apa mau dijeneng kita? Dadi apa kita? Dadi wong. Kok kurang ajar to iki? Gong wis kok. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan iki terus angel lek ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae, aku tarane ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to kon ndak rampung-rampung. Wis, ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kutu Pandhawa tata gati Wisraya siang nyoma wingis-wingis tutak mengalir gua sel-selo mangling tutu mengalir gua sel-selo mangling Petro dalem pak Bagong dalem pak wis bapakku ora mung aku kok ya ora apa-apa Petro wis kowe bali kondo karo Semar apa sing dikendhikake dening Wang Pikulun Narada aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulun Jatimurti jeneng napa malih nggih pak ketemu kali kula kula niku kangen kali bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro.
tumembak ombak ing samudra. Amra kanggung kawito denceng dencengan nyuwang aku mugi ngayom loro marang projo ing amarta sak isinipun Koko Prabu. Sawet kawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta, Rayi Paduka ngaturaken pasegan ana krami Koko Prabu. Yayi. Sampun mau tamiyah karya bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati. Atur udyastawanipun ing Raka Kewala laturi nampi kula pundi nggo jimat. Dayan ana ing kasantosan Koko Prabu. Kresna hakaku. Aku ngaturake basaku katuro. Perkudara tak tampa. Orang lihat pengistirahat pun ngakang tampan ono, seno. Yo, tak kegem dati agi jimat. Koko Prabu, kapilan binarak pinteng langkung sekejo. Yo, Arjuna, kok yawes urak urapin, mak. Matanin pun ngakang ngulung brojo, ngamarto Dimas. Katanin pun ngakang, Yai Madu Koro. Koko Prabu sembah bakti kulo konjo. Koko Prabu sembah bakti kulo konjo. Yai kembar mbak topo. Orang lihat pengistirahat pun ngakang kebat tampan ono. Ini kulo pun digo jimat. Ini kulo pun digo jimat, aribe Koko Prabu. Yayi semengpang ini pun ingin rokok ngabian dulu ngesopat ke Yayi Prabu jumbo karena walau yang sampun kulo tampi beliri kelenggan sak mangki padu ke Yayi Prabu kemarin ngamiji suami pun ingin rokok yang dorwati wonten menopo Yayi mugi hamba barang ingin sejati itu maaf ingin rokok yang doroko kulo ngejomi dan ngatakan ingin tetelo sabdo pangan dike padu ke Yayi Prabu ingin amarto Koko Prabu wonten timbalan wale-wale menopo estunipun nanggen kulo ngerawahaken maduko kanjeng Koko Prabu mboyongi wonten projo ngamarto saya pinamung badi munjuk atur menopo Koko Prabu sampun ngawuningani dateng pawarto ingin sampun sumbar waroto babakan menopo mboten sanes kejawi namung kakang Semar Badranaya inggih ponokawaning ngamarto puluh cumbuning poro Pandowo umbiai ngakatah aturipun poro kawulo sami leraosan bilik kakang Semar Badranaya yang diamiwiti ambangun deso utaminipun karang kadempel Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging poro Pandowo bebasanipun Pandowo sak mangke saged mukti ngawi bawa nyokor wati mbau dendo wonten ing Praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentaing Kyai Semar Badranaya menawi ngantos kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke duh nyono cerak nyono kathah ingkang sami mestani Pandhawa sak mangke mboten nedya males dateng dharma bektinipun kakang Nayandaka Koko Prabu yayi pangandika paduka mengkaten menika kala wau apan keparos nyata lan saestu Dina dan Semar menika namung derajate ngaceplik Semar menika namung ponokawan nanging ngageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa mila menawi wonten krenteking penggalih paduka Yayi Prabu nedhi ambal bantu dateng Kyai Semar Badranaya kula sanget sarujuk miwah rumajeng dateng kersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma Kresna kakakku. Aku dara piye? Ngendikane barep mau pancen wis sambung karo adi munjo dipati. Lan aku wis maturake akeh lawan barep kakakku. Ya sepadyan. Dina samengko Pandhawa wis mukti ngawi bawa nangka dadi satriyaning Praja Ngamarta. Nanging aku matur lawan barep kakakku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar. Aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depa ya Semar Badranaya. Bebasan ibaratnya sikil tinggu sirah, sirah tinggu sikil,
kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Monggo Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedhi sabiyantu lawan Semar. Mula rawuh Kresna kakangku negara Ngawarta. Sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku. Tedhak marang karo kadempel. Nanjihke marang kahanane Semar. Yen panjen Semar butuhake Prabya. Yen perlu aja metu saka Semar. Nanging wong Udara Janaka kembar sago nambah kekurangane Semar. Ora bakal bangun desa mau Kresna kakangku. Kresna sinayang manggulung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramani. Kang mitran ning asta. Yayi. Menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh kan penggalih paduka. Kapan mboten klentu kok Prabu. Inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayeng Ngamarta. Menawi tetep mekaten benjang atau si menopo sak menikah atau si menopo monggo dinten samangnya dibun gelak lampai pun prapte ngarang kadempel monggo koko Prabu kulo kantun derek Werkudara aja keri. Yo aku derek Kresna kakangku. Semono Janaka luwe-luwe si adi aja nganti keri sabab Semar lan anak-anak iku ora tak pisah lawan Arjuna. Koko Prabu menopo dados dawa paduka badung lestaken negara Sudewa ayo tut no tindak ing kadang wing Ngamarta. Prapto ning karang kadempel, sawi Koko Prabu kula dherekaken. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Monggo Koko Prabu serangan kangging rayi Ngamarta. Werkudara. Nggih. Yen ora nitih kreta utawa titian liyane, Yayi Darmaji gendongen supaya enggal Prapto karang kadempel. Kresna kakangku pun kakang kak liwat Dirgantara. Sinambi nitih priksa marang kene negara Ngamarta. Yo, ayo barep kakangku. Werkudara diku cambakku sayu Yayi prapteng karang kadempel dimas. Oh,
sinayeng manggung mintonaken mintonaken dewing ramanira kangku meter kang mitran ing asto aneng asto dados-dosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah pukulun teka menika wong pikulun jati murti ingkang nganglang jagat yo kersa ulun ingkang nganglang bawono kula kancelaken sembah mampet kula kunjuk pukulun yo ulun tombak karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana kula pun diga jimat paribih dayan ana ing kasantosan mengko suraos kados pundi jagat mboten gonjang ganjing teka paduka pukulun nganglang bawono sepisan menutupi marang kewajibaning nalindraning para jawata ingkang kudu tansah dipriksa marang mubah musi ing jagat meniki dene angka loro nggo nulun ninggal Suralaya sayekti bakal tumuju ning Karang Kadempel lho tumuju wonten ing Karang Kadempel iya pancen mengkono kepasang yogya katuju ing ngene kulun namaipun ing wayah menika ugi badhe tumuju dhateng Karang Kadempel mbuktekaken dhateng ombyaing ngakakang ing sawenyebataken bilih Kyai Semar badhe mbangun desa Kresna wonten maring dawuh kita prapta Karang Kadempel wigatine niat kula namung ngambe bantu dhateng bot repotipun Kyai Semar apa ingkang bakal kita lakoni mau apa tumrap kita wis bener lho liripun ngados pundi kulun paring dawuh mengaten Kresna Jawa kuwi tanpa nata Ndarawati ora bakal bisa mukti kaya wektu dina iki. Semono uga Pandhawa tanpa Semar uga ora bakal kaya ngene kahananing para Pandhawa. Mula sejatine Pandhawa kuwi darepi kekuatan loro, siji nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Mula Pandhawa tansah kalising rubeda kalising sambikala lan ora kena dikrenah dening sapa wae. Jalaran Pandhawa tansah sumanding kelawan Sang Hyang Suman lan Kakang Bathara Ismaya. Nanging wektu dina iki saka pitunganing panjenengan ulun lha kok saya malang kadhak tingkah polahe Kakang Ismaya ngasorake marang Sang Hyang Bathara Wisnu ketitik bola bali Kyai Semar ya Kakang Ismaya duwe niat sarta duwe gegayuhan ingkang semune saka petungan ulun bakal ngembari marang panguwasaning Bathara Guru apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono sabab pus akeh ingkang padha dinger keblate dening Semar mboya nyembah marang ulun nanging kabeh padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya kanthi kaya mengkono nggone Semar bakal mbangun desa kuwi tumrap ulun saya manjilo kekuat kekarepaning Kyai Semar nggone kepengin ngembari marang panguwasa ulun dene tumrap kita Kresna lamun kita kendelan wae ora budidaya supaya gagal Semar nggone mbangun desa sayekti kanthi cara mengkono Semar uga bakal ngasorake perbawaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira marang kita Kresna lamun saya suwe saya sewi saya menjilo kekuataning Ismaya tan wurunga Pandhawa saya sumuyut marang Ismaya ing kono Wisnu bakal ditinggal dening para Pandhawa yen Wisnu ditinggal dening para Pandhawa banjur apa kewajibaning Wisnu tan ana liya kejaba mung maranata jagat mongko kita maranata jagat andum kateteman ingkang minangka dadi cucuk ing jemparing sarta lakune ya para Pandhawa yen Kresna kelangan para Pandhawa bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane apa-apa nata Ndarawati jagat dewa batra jagat pangestu kula lan menawi kadang ajeng tinarbuka manah kula jebule ngemesinipun kula menika mboten nambe bantu dhateng Kyai Semar ingkang saya dangu badhe ngasoraken perbawanipun nata Ndarawati lha yen wis kita eling ulun melu seneng lajeng salajengipun kados pundi kula ulun ora bakal sak jarwa kelawan jeneng kita ayo ndak kanthi ewang-ewang ngono eyangmu ing Suralaya njugarake Semar nggone bakal mbangun desa
ulun bakal pinanggih lawan Semar dene jeneng kita carane kepiye. Ulun percaya kita nalik drengkeng pinter mesine bisa ngulir budi ngasah kadewasan kita pribadi Kresna. Jonggoringah jonggoringe tutuk mengolir kula sela manglem lir sardula wikrita ratala kaya dijajal karo Wang Pikulun Bathara Guru. Caramu piye Kresna mbok menawa kowe bisa ngulir budi ngasah kadewasan ulun ora bakal luntung kalawan karep kita ya. Ah betung-betung bener apa ngendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Lah kok dadi tekan semono niate Semar Badranaya gone tansah kepengin golek rai ana ngareping para Pandhawa. Oh ladal aku ingin bakal gawe rusak ana ing Karang Kademroja kelakon kasembatan pendang kamu we Semar. Yeah.
Oh,
Yeah.
pandhita kang kinarya wang sepindha kumbang caping awang Mastu pranama sedem. Awi kena mastu silat mring wang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lang kula wis tumasis tantun lambang budha jinantur tutur katila tula tulat melat ing paradya. Winun sita mumpama pamanis kara karana diyutup yang jaman purwa. Binar ditameng lalata mangkete kapasaning gupita. Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dimadining wayang murwo bulakan ikundoli narik ruting boso dumengku nungumu suros dan inarasaya karaus mulat jari rohang rosawani bruhing diri rosol mongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco Jarwes rinakup caing carito lo beciwis gemelar jeneng pagliran yaiku sejatin amriksani pagliran dinggit purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sahari ratri hangi deri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kuyosi rambun kuyo jawa pating kerembia Dadyo padhanging kutu-kutu alang atoko Brunwono miyang Bruntoyo dadyo branaan tanpa wicalan Padhang trawangan nari sanggwang rawi ingkang asam merbahani jagat Mungguing jagat petang duk mungup-mungup Mungguing hangrane bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggwang arko Katon sumebelak kanan kiring abang ismu jenar Kaprabawan nari sanggiwang pasonto Tanem tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kuwi nemlan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta migo Tanpa tawis dangu salah ing kawula dasi dene warsa ngupaya buga arep tegal sawai Anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune anggiring raja kayani sawene ana pirembagan samara wangi Sanggiwang Arko saya dangu saya inggil katon sunari jagat kus katon melok dening ing kebat papat lur kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging pertapaning soko limo yang pertapaning soko limo kawis dengan remu-remu sanggiwang arko sumunar
semune hanging semi sang seming swasono. Anggi mapan wonten ing sak jawining tlatah negari Ngastina. Wonten satunggiling pertapan ing dat ngalilo kaliling salju swasana kang sarwa miring weh warata. Awarni biru beburian cahya wilis menes pindho winangun kang sarwa pantes. Garis jemeng hangga genceng sinusul panjengan kayun gumang lunging jurang jinangkepan linggak linggok linging toyok mericik datan kujiwa. Bekasanan joking tebing dadya grojogan. Dasar pasiten subur wibu mirah toya pramila sagaduking paningal kinembung ijeming gegodongan. Sinlo pandraing puspita manca warni lamun katron sakti mandrawa yayah babut permadani ginelar hangemuli madaning pertampaning soko limo. Lurung-lurung mangayet minggah ing ngargo katraning minangkun talundagan kinajek saben sak jangkah ambali katingal inggil agul-agul watu lintang pinggir ginapit perbatang kayu gurdo jeng janglot walik lartuin wali kukun dadya katingal sentosa winanguning kono tata lungguring budaya tuwin bobot drajating panembah datan tinilan tandane dene saben sak pandeleng katingal wonten bali palereman sinartan sasana panembah mring Gusti. Pewangunan binangun candi tinundo-tundo adek-adekang sadaya sela perboto kukuh bakuh kegandangan nora ginggang ginambar gambar ukir lunglungan bongkoting soko sinangga umpagung apindo sirah yakso dawaning blandar wulung topo adapurna gorojo hanyangga pepayon sela cendani gilar-gilar yayah sising mino jaladri. Sisih kanan keporo ngarso wonten puro pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepiling swasana kasembuh mintiring maruta midin temah bangkit hamemangun reming poncondriya dedhep tidhem tanmon nyabawa ingkang kabar samung swaraning wasupitri ingkang samyong ngidung mantram sakti sinartan puji santi rahayuning sagung dumadi. Lasin nentowo ing menggamat daning pertapan soko limo menikut warnane pujangganing Praja Ngastina peparep dah nyewang durno ya sang kumbayana ya sang durno pandito buntas kawri sidik paling ayo sabarang pangandikane dadi turtukas singungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jenro menter kilombak bengkung sinuduk utung pilot datana mokalamun sinengkaken ngaluhur Senugraha dening Nalindra Ngastina minangka dados guruning Sangya para Santa Kurawa tuwin pujangganing Praja Ngastina. Risajuwa sang penemban Durna sawetawis dhateng sowan wonten negari Ngastina amung lenggan madaning pecrabaan pertapaning soko limo sinebo sangganing para cantrik mangyu jejaggan dadan kantun sowanipun ingkang putra niki Bambang Haswatama. Riwisna mulat sowanipun ingkang putra Sigra medhar pangandikan Sang Tapa Begawan Durna dadya kumangun jeneng pangandika Sang Tapa Pandita Durna ingkang dereng kababaring lisan. Niring ulun kapurba risang merbeng rat thank you.
Sretinon ning pase wakan pusana maneka warna Peteng Udyana Myang Pancra Sarwarakma Manik Nara Nara Wakta Prabanya kang su merat kenyaring teco sabaran mangambar kumas kum raras kang samya halangga neng dampar kencana Sumunar Prabanya Lir
Bathara Darma. Kumelarang apa kang samyo sumewo tinon kati samutro pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicilengkang sabto pangandiko sang abupati kondok pleguduk semalu gembel semorante semorante hawelo hawelo anak-anak nganin ditobot samur sip iso mikul dura mendem jeruk karo wong tuh aja mung kandek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama ada kandir harjo samprap tamu nang pecrabaan soko limo kene ngger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang kaliman tapi tina bina ini loh duni dumawain tawang tuwang orang memperemban wantar sabdo pangantiko paduku amji datang wiswanipun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua ngemeng pangabaktiku loh kunjuk sandap cenilo paduku orang memperemban durno ing soko limo orang memperemban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ning hati ning wong tua orang liwat pengestu ning wong tua tampan nono ya satama lopun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ya nadyan akeh sanggyaning para santri manguyu jejanggan. Ingkang padha suwita marang kersaning wong tuamu. Nanging kabeh ora ana ingkang nguju prana nang penggaling Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus. Mula tak caketake nggonamu sowan ana ing kersaning Purnama ya ngger. Estunipun kathah tandha pitaken sak lebeting manahipun ingkang putra pun Suwatama. Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng ngandika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Soko Limo malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinenten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika andadosaken prihatos raosing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jengantika Kanjeng Rama Penemban menawi kapereng kawedhaning kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping poro santri, poro mangyu jejanggan monggo kula dherekaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netro kelawan ingkang putra pun Bambang Suwatama Rama Penemban dateng sinten malih jeng ngandika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Suwatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Ngastina mugi sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi
menawi tumenten sowan dhateng negari Ngastina lan munjo atung kersanipun Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana. Menawi ngantos kateman mekaten kininten Paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Rama menemban, "Anakku ngger, anakku wong gagah. Anakku wong Sentosa Swatama. Nggih, wonten timbalaning ngadhawuh. Lantep panggraitamu gagapi marang kanane wong tuamu aku. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Jongger. Dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni sebab caos ana negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora sebab caos ana negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku sebab caos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku." Nun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ngene ya, Gen. Sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sebab caos ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku adoh-adoh sawang menawa negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina. Kang mangkono. Kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktene ning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada menika dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamuktenan negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Perembahan. Dadi upama aku ora sowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan saka lima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Gen. Menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengin dados sababipun dene Paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Swatama sagah mbebantu dhateng Paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika Paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng Paduka mbabarana dhateng ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tanwandhe sak mangke menawi boten kiyat penggalih Paduka Kanjeng Rama tan wurungan namung ambebejer dhateng penggalih Paduka ing mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula cumadhong dawuh. Kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun